Nyelip pedae Umi ae. Pedae gawe ayah kerja ya, Tik ya. Mi, Umi. Mi, Ngapa Liv? Sik. nyelip pedae diluk, Mi. Iya. Ada aku gawe bojoku. Penang ndi? Diluk ae ya. Sak helme po. Oh, sak elem Iya. Penang ndi? Saya diluk. Nyelip ya. Iya, iya, hati-hati ya. Ada suwe-suwe ya, Liv ya. Iya, iya, diluk. Anak ngaji soalnya. Iya, ya wis tak sik ya. Iya, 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 hati-hati. 2 hours later. Oh alah sik suwe nih rek, Alifa iki rek nyelang sepeda iki ya apa? Durung teko-teko dek iki. Alah ngaji gak telat. Tapi nanti Iki lho kate nang ngarep. Sama lapo Oh, golek alah. sapa kok celingak-celingak. iya iki lho sepeda aku kudu silang Alifa lah gak dibalik-balik no. Wis 2 jam lebih. Oh jane ini mau gak suwi, kate ketemu anakku ngaji iki lho. Wah, Ya ya sepeda telat. aku ta. Walah sampe nape nanti terusan. Ya gak apa-apa semari aku, semari pengen sepeda aku gak apa-apa alah. sampean gawe. Dek lek ditakoni aja ngomong ya nang dia Dimai ya. Ya wis lah, yuk pada sampean. Iya. Loh, lah iki arek teko. Wis. Iya wis. Wis gak sida, Gak Mbak Bu. sida berarti? Iya, gak sida. Iya iya iya. Oh, ala Liv kok suwi men selif jarene dilut iku mau. Masuk suwe. Suwi iki lah anakku ngaji kapene. Walah, ya wis. Telat iku mau. Sepurane ya. Iya, iya, iya. Suwen ya Mbak Im. Ya. Bisa. Ya lah, nyelang kok sak wen-wen ambek meh telat. Ayo sana yuk, Sa. Astagfirullah. Lah kok sampai entek iki? Bensine ya Allah. Ya apa Alifa iku? Nak ndi ae arek iki mau. Ya Allah, entek rek bensine iki. Ma ketelat. Iya dek iki lho bensine dientekno Mbak Alifa. Oh alah sak karepmu Mbak Alifa. Arek kok koyo ngono.